Sugeng enjing lur, iki ceritane aku esuk-esuk dipapak karo suara manuk sing pating kemroweyek ya lur. Ya kuwi les ingon-ingone bojoku lur. Terus iki nang ngarep omahku iki enek rosok, soalnya aku penggaweanku tuh pengepul rosok ya lur. Nuku rosok ngono kuwi lah kae mbokku sing milah-milah rosok. Wis ngarep omahku wis kaya ngono kuwi lur. Terus iki ceritane aku arep goreng sego tinggi sarapan anakku sekolah. Iki ndok sing wis tak urak-arik digoreng diurak-arik ngono kuwi. Terus iki enek minyak goreng tak campurin blue band ben tambah gurih ngono lur, maksude tak tambahi blue band kuwi sego gorenge. Nah terus iki tak emplongne bumbune bawang brambang ya lompok tak rajang tak cincang ngono kuwi, tak gungsul sampai wangi. Terus tak tambahi kacang panjang ngono kuwi tak iris tipis-tipis ngono kuwi lur. Terus baru kuwi tak lebokne, tak masukne segone. Nah iki diurak-arik digoreng sampai mateng ya lur, sampai tanek. Iki cara masak sing paling simpel nek ngopeni bocah sekolah ngene iki lur. Luwih simpel lek kepepet nyambel bawang karo dader endhog ngono lur. Nah iki terus sego gorenge tak tambahi bumbu racik, nasi goreng tak tambahi royco ngono kuwi. Nah iki terus tak urak-arik mateng ya lur segone. Wis arep nyiapne bekal nggih sarapan anak sekolah. Matur suwun ya lur.